biyen Bayi Abang jeneng Tuwo digendong Sang Sumar Bodronoyo dipasrahno karo para dewa jenenge Narada karo diubika adat karo dunora adat musuh ya le panas kaya ngopor ya aduh tapa brata kuwi kudu wani poso. Dewa itu dewan guru, dewan ustaz, dewan kiai. Iki digembleng ning gone kalah Candra Dimuka ning pokone gone pondok pesantren. Pusaka dewa werna-werna sing dilebokno barang to sang kabeh lagu swara pangane bayan nantek. Iki bocah kudu tata negara tata agama kudu ngerti dening para dewa-dewa dijedi ning kalah Candra Dimuka panase boten mikira ora kabeh bocah mondok niku rasa. Mergo kepanasan ngapa werna-werna akeh sing dumulek lara. Iki bocah ya Allah jaban bayi dijadi Sang Semar Bodronoyo mengke semare iki ditemrono nang kawah Candra Dimuka dodo lempengan waja barang tongsang iki silah kelonongan resi sikil linggis tangan gancur sikut petel gajur keril sepur untuk brunting rambut dong karung otot bindrat ngikut minyak ini ditandehan minyak